Biar Bratasena Muga samangke niki sinambi ngrantos menggahipun aturing pambuka pahargyan wonten ing dalu punika nggih para rawuh, para penonton langkung rumiyin niki kula Nduk Angel niki wau nggih pun nembang setunggal lagu. Iki nduk setengah. Nggih, kula tak ngaturaken Nduk Dinda wis suwe ora ketemu coba Nduk ayo nyanyi bebarengan wonten ing dalu punika bersama Kesema Aji wonten Mas Andi wonten dalu mriku. Sumangga Mas. Ha hey. Ha ho. Terima kasih buat teman-teman dari Prana Kesema Aji. Dek Dinda. Nggih, Domo. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih, bombong rasa ning ati iki mau aku ketemu sampean meneh. Aje, wis suwe ya dhewe ndak Suwe ra ketemu, sik ketemune sing wingi ku ya, tapi rasane iki ya suwe banget. Pun suwe, heeh. Iki ngene Dik Cahyu. Pripun? Iki mau ya karo ngenteni para joki-joki dari Prana Kesema Aji. Iki mau ya karo ngaturaken cek sound sesarengan kalian Abilowo Audio Profesional. Terima kasih. Meskipun wonten dalu menika ugi karawan panipun Mbak Irna. Mbak Irna. Iki juga termasuk seniman weh, iki zaman kula riyin. Ini penari. Bukan. Sinden. Mbak Irna sinden termasuk. Sinden. Pundi piyantune? Niku ingkang sinden wonten Oh, baju putih niku. Baju Mangke putih. menyanyi nggih, Mbak nggih. Iki mau aku yo kaget, batinku Nggih. kok gambarku kok tertera di Oh, aku. nggih. Jebule Mbak Irna rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi niki mangke Kang Putra ugi badhe nderek-nderek jejukitan wonten. Nggih. Lan ugi niki mau aku kaget iki mang sing jaipong kok sajake kok ana bedane. Beda. Heeh, beda banget iki jebule Apane sing beda? Heeh. Keplakan iki beda. Oh, keplakane beda. Karo iki beda. Banjur tak toleh lho, iki kaya bocah kono kae. Kono kae. Nggih wilujeng dalu Dik Tio. Niki ya tak enteni tanggapane dilungkas iki biasane ya. Lah, Lah ya ngono to Nduk Angel. Nggih, sing Iki suwe. ditenteni. Iki ketak wis lulus apa durung? Oh sampun alhamdulillah. Iki wis Sampun lulus. iki ya wis wayahe jaranane Wayahe. engko ning Tunggulsari digebjakne. Nggih. Ngono lho Mas Tio. Nduk. Nggih. Langkung rumiyin ngaturaken tetembangan tembange napa nyemanggake kagem menghibur para penonton sedaya wonten dalu menika sesarengan Abilowo Audio dan juga Prana Kesema Aji. Nggih, niki diparingi campur sari. Campur sari rumiyin nggih monggo. Sumangga.